dawuh Kanjeng Nabi Sya'bar Rajab syahrullah wa Sya'ban syahr wa Ramadan syahru ummati. Rajab iku wulane Allah, bulan sing paling mulia. Wa Sya'ban syahri, Sya'ban wulanku, wulane kinten Kanjeng Nabi. Wa Ramadan syahru umati, Ramadan iki wulane umatku. Quran diturunaken dateng umate Kanjeng Nabi Muhammad. Kula terpengaruh napa ing ngaji ngendikaken Mbah Khudzur kala wau. Niku wis ngungkul dawuh kiai niku ora ngaten to. Terus kula niku pun ajeng boten ngomong niki. Mergi mun kadung didisiki. Dawuh Kanjeng Nabi Rajab wulane Allah, Sya'ban wulanku, wulane Kanjeng Nabi, Ramadan wulane umatku. Upamane ora ana wulan Ramadan, yo kiai-kiai tok ra ngaten ngendikane wae ngono nggih. Oh niku bener-bener iku ora keliru, ngono lho nggih. Dus wulan Ramadan, berkai wulan Ramadan niku ndadekaken wong diparingi gampang mlebu swarga. Sebab wonten ing wulan Ramadan dawuh Kanjeng Nabi khufidat asyayatin, dicancang setan. Dene ana wong kok isih katos setan, kadung kulino niku ora ngono ngene. Wonten warumiyati syayatin. Terus tenggene wulan Ramadan niki wulan sing dimulyakaken, mulya keranten umate Kanjeng Nabi Muhammad. Niki Allah sampai Kanjeng Nabi wa Ramadanu syahru ummati, Ramadan iku dadi wulane umat ingsun. Permila saya menika wulan Ramadan niki dadi wulan sing ngetingalaken Allah mulia no agomo Islam ditinggalaken wonten ing bulan Ramadan. Bulan Ramadan temurune Quran wonten ing bulan napa Ramadan. Kanjeng Nabi diparingi menang, ketingal kemenangane Kanjeng Nabi inggih wonten ing bulan Ramadan, perang Badar. Niki Allah. Nalika pas puncak kemenangan niku mboten saged lepas wonten ing bulan Ramadan. Fathi Makkah, inna fatahna laka fatham mubina, iza ja'a nasrullahi wal fathu. Bila tertarik napa ingkang dipun ngendikaken Mas Khudzur kala wau kula, upamane ora ana wulan Ramadan ya ora karu-karuan nggih napa mboten, Pak? Lan wulan Ramadan pancen mulyane ya nalika umate Kanjeng Nabi. Sebab
derenge onten umat Kanjeng Nabi dawe Allah inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum wilangane sak setahun iku 12 bulan setahun 12 bulan Suro, Sapar, Mulut, Bajo Mulut, Majil Awal, Majil Akhir, Recep, Wah, Poso, Sawal, Selo, Besar. Pindah niki, kali welas. Kali welas ini kusing dimulyakna Allah. Melai Allah dalam langit bumi, mung papat tok. Pindah? Sekawan. Dengan dikaken Kanjeng Nabi, arba'atun mindha fardun wasalasun mutawalir sing siji ijen rojab sing telu gandeng zilqodah zilhijjah muharram binten iki sekawan terus Allah namal bulan sing mulia asal niku sekawan Recep Syahrullah ditambah kangge haji selo besar ditambah ditutup wulan sing mulya munggo Allah Muharram jadi loro disebut Syahrullah Recep Muharram loro wulan sing kanggo mulyakaken Ka'bah. Gini ku selo kalen apa besar. Ning sak sampunipun Kanjeng Nabi diutus. Pertama kali ditambah tiga. Ya tiga panjen, papa tambah telu nggih. Pinten? Pitu. Gini ku tambah wulan ruwah wulan Ramadan wulan Syawal terus niki tambahan sause Kanjeng Nabi jadi sehingga wulan mulia renteng genep pinten pinten pitung niki Allah jadi bulan sasamunipun Kanjeng Nabi mulai Recep diarani Syahrullah ditutup wulan Muharram surah Syahrullah Syaban sampai Selo tetap mulia pitu apa sebab pitu niki sebab Kanjeng Nabi dikandut dening ibu Kanjeng Nabi niku ramane Sayyid Abdullah ibune Siti Aminah Abdullah pikanto Aminah bobot mulai Recep jadi Recep ruah poso Sawal Solo besar surah surah pinten pitu pitung iki akhir bocah utuh teng kandhutane ibu niku nek empun ganep yuswa pinten 6 wulan jangkep manjing pinten pitu mila wong Jawa niki sampai saniki ojo diwah-wah nek pitu ya dipitoni mergi wonten kiai anyar iku milih patang ulan niki mazhab kiai anyar wen kula napa niku kathah aku iku gak wani ngomong ora ning bloro gak wani niki nggih to nggih ditentang kiai akeh niki kula kathah saniki sing duwe karep sing penting papat jadi pitu itu sunat ya orang yang mengaku yang penting ya pitu
wong pitu hari jadi gini apa mboten Pak. Jadi kapan wis pitung ulan niki bayi jadi. La Allah subhanahu wa ta'ala damel bayi dadi unik diitung ngangge wul rembulan ora usah ngitung hariane. Mane jere cara kiai kuno ora pitung wulan pitung mencorong. Pitung napa? Mencorong. Wong Kanjeng Nabi dikandhut ibune niki tanggal 10. 10 Recep. Nggih. Suci Recep Ruwah Poso Sawal Solo Besar Suro Sapar. Mulut lahir songo. Songo pas nang sangane mung oleh 12 udina. Jadi hitungan ini wis hitungan rembulan ora butuh dino. Butuh mencorong. Jadi kandutan hamil tanggal 10 Recep podo karo hamil tanggal 1 Recep. Asal wis genep 6 bulan Recep Ruwah Kosong Sawal Solo Besar Suro wis dadi. Entek Suro tanggal 30 berarti janin telah jadi. Niki Allah. Pokoke kula niki crito aneh kula sing wis saiki ilang pengertian ngaten. Kiyaine wae ilang apa meneh liyane ora ngatur nggih. Nggih. Permila saya menika kula tertarik kalian apa sih dingendikaken panjenenganipun Pak Khudzor kala wau sampai kula nerangaken tak lengkapi. Jadi pitu niki minangka jadi apa pengadatan Jawa sing dadi pokok ramene agama Islam. Jadi Indonesia niki mulai Sabang sampai Maroke rame Islam, iso angel digoyah Islam, sakwuse Islam rame ning tanah Jawa madeg Masjid Bintoro. Sedurunge madeg Masjid Bintoro niku sulit apa menang. Dibayangkan sudah tidak mungkin akan menang. Wani kula niku timbang adoh wae karo Aceh niku kok cocok tenan ora patek kula niku nggih to nggih. Kadang ana Serambi Mekah iku gak cocok. Mekah ora duwe serambi. Paham to mboten nggih. Wani kono ana OGM organi gerakan apa? OGM. Apa? Gam gerakan Aceh napa merdeka. Jadi Indonesia ana sayang. Sing kulon ana gam. Kula mon aja teng Aceh. Sing wetan ana OPM. Organisasi Papua Merdeka. Lah mau Indonesia iki tarjete, Indonesia itu negara kesatuan Republik Indonesia. Wali ora ana Jawa entek. Apa meneh ora ana Jawa Tengah. Wah, Jawa Tengah iki jenenge Sentral Jawa. Sentral biyen nalika Indonesia
sakwise londo gawe polusional kedua serangan pingkali sing seluruh kota-kota se-Indonesia diduduki londo. Londo niku gadah cita-cita negara federal. Mulai biyen melok federal apa melok RI. Lho itu semua mulai Sabang Maroke negarane negara sing dibentuk londo. Kaya dene Jawa Timur ana negara Madura, ana negara Jawa Timur. Jawa Barat negara Pasundan. Tapi Jawa Tengah utuh negara Republik Indonesia. Ibu kota Yogyakarta. Ora ana kapital Jawa Tengah. Taqabbal Allah minna wa minkum taqabbal ya kali. Mila niki Jawa Tengah iku aja anggap gemen-gemen. Gua jenderang ke Jawa Tengah niki. Mane jenenge sentral Jawa. Jawa sentral. Sentral itu pusat. Jadi kene ndelok Indonesia iku ndelok wong Jawa Tengah. Niku mulai Nabi Adam, mboten gemen-gemen. Mulai Nabi Adam. Hindu niku asale cerita lutung kesarung. Ning Jawa Barat. Sama nate ningali cerita lutung kesarung apa dereng ketek. Iku Jawa Barat. Ning dadine Hindu ning Jawa Tengah. Ora ana candi kaya Borobudur. Mula wong NU mulai ana muktamar NU di hadiri cabang-cabang iku muktamar sing ana ing Jawa Tengah tahun 1920. Wani NU iku kuwi mesti saged kene ilangi. Jawa Tengah Islam iso masuk di Nusantara sak sampunipun madeg Masjid Bintoro. Nalika tesih teng Aceh ape mlebu ning gone Kerinci wae gak iso. Mergo Kerinci ku suwur ngilmu hitam. Ya wong Islam kok kalah karo ngilmu hitam. Ning bareng madeg Masjid Bintoro rawe-rawe rantas Malang-Malang putih. Seluruh Indonesia jadi mayoritas agama napa Islam. Niki Jawa Tengah. Jadi RI kapitale Jawa Tengah. Biyen G30S itu lubang buaya, tapi penyelesaiannya di Kodam Jaya. Niki Allah. Kodam Jaya, Kodam apa depo negara. Niku Allah. Mila saya menika niki. Mulane gede NU iku mergo cabang sakuse Surabaya iku bluro. Belarah tenan lho ya. Niki. Jadi Jawa Tengah niki dados pusat segala apapun yang terjadi untuk sebagai patokan iku Jawa Jawa Tengah. Niki Allah ngarep. Senajan proklamasi nenggone Jakarta, tapi penyelesaian semua perundingan dikendalikan dari Jawa Tengah, niku Jogja. Mila saya menika niki kula intern sami-sami wong Bluro. Kula piyambak niku TI Bluro.
Mbah kula niku asal king wetane. Wetane. Gene wetane niku rumah sakit wetan terus. Wetane lawean. Terus kawin lasem, kawin bunang, bunang gadah putra naminipun Mukhdor, Mukhdor gadah putra dadi kiai sing siji nurono Gus Ali Sidoarjo, sing siji nurono Sarang, sing siji telu nurunaken dateng Tuban. Terus pondok telu niku saking Mbah Mukhdor tiye undi loro. Paros jeres doe ingkang kawula mulyakaken. Permila kula tertarik apa yang diucapkan oleh Pak Mukhdor kula. Sik tetep niku kula. Wulan Ramadan iku wulan sing disucikaken dening Allah. Wulan niku ndelalake niku wong sak Jawa iku kok Islam kabeh. Mergo wong Jawa iku wulane nganggo sura sapar mulo. Nek ana nganggo wulan Januari, Februari, Maret iku jaman biyen jine wulane londo lho. Ya kowe melo londo ta melo Jawa. Niku jaman kula alit. Lah sura sapar mulut niki rembulan. Januari, Februari, Maret niku sereng ngene. Sampeyan angen-angen. Nek wulan srengenge. Niku dinggo wulan Januari, Februari, Maret, April, Mei iktungan gesere srengenge ngalor karo ngidul. Niki kiyan budi niki. Mriko. Niki kiyan budi. Mriko. Dados nek pancen itungan Januari, Februari, Maret, April niku itungan gesere srengenge ngidul. Kalih napa ngalir. Ditung. Waman pas kidul bulan Januari, Februari, Maret. Nggih. Dadi srengenge kok pas kidul niku wonten wulan napa? Maret. Srengenge kok pas selor April, Mei, Juni. Dadi Juni teng lor pas Maret teng kidul pas. Jenenge garis lintang. Lintang niku malang. Lah saniki nek rembulan niku diitung garis bujur. Ngangetan ngulon. Ning sing didelok ora ngulone nanging ngetan. Sampeyan tinggal ini gini ya, jadi kaya Quran mendalam sampeyan. Oke? Nek tanggal siji saat ini rembulan temudi kilek. Nek tanggal 14 temudi wetan. Jadi nek wong iku kepengen iso mlebu swarga kudu mujur sih, aja malang kowe tak andani ya. Gini mau engko sik rungokno niki ya. Dadi dalan swarga niku sing malang napa sing mujur? Mujur. Niki Allah. Dadi nek ro rembulan iki apa garis bujur. Matahari garis apa? Lintang. Niki Allah. Lah niki Allah ngendikaken teng Quran sing pas menungso niku nganggo lin bujur apa nganggo malang. Dawe Allah yas'alunaka 'anil ahillah
Qul hiya mawaqitu linnas. Yas'alunaka wong takon ning sliramu kabeh mak. Anil akhirah saya rembulan. Iku waktune manusa. Dadi kowe ngitung sing iso sampe tok swarga, iku hitungan nek ngangge napa rembulan. Wah udar mah wah gede banget nih. Ngendikakan bulan apa Ramadan niku bulan apa rembulan apa serengenge? Hah? Rembulan. Jadi rembulan niku garis bujur. Ya garis bujur sing cocok karo manusia. Nah ana wong kok mlakune miring iku ora asli tak kandhani ya. Singkapra manusia niku nek mlaku miring napa mujur? Gaya anak kok miring gak dadi kowe tak kandhani ya. Iki napa maksudnya? Oh iki Quran lagi sayat to niki. Aku mau takok kali Mas Udor. Quran sing paling Jawa surate surat napa Baqarah. Iku ayat yang surat Baqarah yas'alunaka 'anil akhirah. Qul hiya mawaqitun nas. Kandakno ya. Wong bloro kandhani bulan iku wektune manusa. Lah manusa iku nek apik mlebu swarga. Jadi ana wong kok iso mlebu swarga, mergo iso duwe hitungan rembulan. Jajan Mbah Udur lu wah penting dikurangan to nggih. Nggih to mboten Allah. Sakmene Ramadan wis ya Allah.